Niki alhamdulillahirabbil alamin niki tasik di bulan Syawal. Syawal sik ya. Nggih. Tasik wonten sisa-sisaipun bulan hari raya menika kula menawi nggada dosa sing kula sengaja lan boten panjenengan menawi nggih nggada dosa sing disengaja lan boten nggih termasuk ngrasani kula nggih termasuk ngrasani panjenengan mugi mawon Allah ingkang ngicalaken menika sedanten. Alhamdulillahirabbil alamin panjenengan ikut jamaah niki pun lebih-lebih nggih melalui fitnah-fitnah menika termasuk tujuane ten kula. Tak ngoten nggih. Dadosipun termasuk kula ngrasani jenengan boten. Kula mboten ngrasanipun jenengan nggih mboten ngrasani kula. Di akhir bulan Ramadan niki Syawal niki kula kalih panjenengan nggih walaupun mboten salaman nggih padha ngapuraipun sedanten. Ngoten nggih menawi panjenengan disanjangi ngrasani kula ngeten ngoten sakniki jenengan pun ngrasakaken kiyambak tumut jamaah ten mriki. Tumut jamaah ten mriki panjenengan pun rasakaken kiyambak ten mriki mboten nenten kesesatan, mboten nenten napa-napa. Tujuan jamaah niki mung sekedar kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak berbau duniawi apapun. Termasuk panjenengan ingkang nglampahi ten mriki niki nggih. Alhamdulillahirabbil alamin walaupun dikatakan jamaah ini gak kaya sing panjenengan elok-eloki menika. Lah niku nggih. Nggih mboten sami krana niki ajaran ingkang disingit-singitaken, ajaran ingkang dirubah-rubah. Kenyataanipun panjenengan sakniki ngrasakaken kiyambak, ningali kiyambak boten enten kesesatan menika termasuk ilmu ma'rifatullah meniki ingkang disesat-sesataken singen. Nggih. Mokoh menika ulama niku wonten kalih ulama hati lan kalian ulama duniawi. Niku nggih. Moko enten salah setunggalih waliyullah singen sanjang besok neraka jahanam menika kathah ingkang dadi penghuni termasuk ulama nggih duniawi menika. Niku ulama duniawi menika sagete panjenengan semerap mung kalian sholawat panjenengan mangke diparingi semerap. Sesungguhnya ulama duniawi meniku koyok-koyoke bener nyampekno hak ajarane Allah lewat ayat-ayate Allah. Koyok bener ngimami, nggak ada santri, nggak ada jamaah. Tapi nggih panjenengan pun ngelampahi menika kenyataanipun panjenengan selama niki tumut-tumut jamaah sing kados ngoten mboten ngerti, mboten diparingi dalane. Gur dikongkon melu-melu tok menika nggih. Atos-atos ten mriki mboten, panjenengan mboten melu-melu tok. Panjenengan ten mriki sebagai jamaahipun Allah panjenengan nggih lampahi kiyambak. Mboten sulit. Panjenengan nyambut damel nggih sampeyan sholawat. Panjenengan nopo mawon nglampahi kehidupan sehari-hari kunci utama menika sholawat. Mangke panjenengan dipilih datang Allah menjadi saksi. Krana Islam menika dituntut sebenarnya oleh Allah untuk menjadi saksi. Termasuk kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuncine nggih selawat.
termasuk kepanggih malaikat Jibril nggih kuncine ten selawat. Kepanggih khalifah 4 menika nggih kuncine selawat, termasuk Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir waliyullah, termasuk wadatul wujud wali-wali Allah menika. Moko niki jamaah niki letaken kota Pasuruan panjenengan mudah mawon untuk kepanggih wadatul wujud Romo Yai Hamid. Lah niku nggih. Niku atos-atos panjenengan. Dadose niki sing sak temenane jamaah ngeten iki mboten berbau duniawi, apapun yang panjenengan betoh ten mriki nggih panjenengan makan kembali, tidak berbau bayar membayar. Niki termasuk datang Allah dinilai ulama hati, jamaah pun Allah, umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk jamaah hati. Lah meniku atas panjenengan lek ngaos sakniki pun ngerti bahwa apa yang saya sampaikan ini haknya Allah, sanes ilmu kula mudah sedanten napa sing nika dipersulit untuk ketemu Rasulullah, untuk ketemu malaikat Jibril, untuk ketemu wadatul wujud wali-wali Allah niku. Niku nggih atos-atos panjenengan lek wis ngerti. Lek singen panjenengan disanjangi duduk makome ulama, duduk darai ulama, gak iso kaya ngono iku. Lah niku sakniki lek pun ngerti, pun ngaos ten mriku malih terang-terangan niki pun sampean tinggal. Nggih, senajan sing jarine pinter, senajan sing jarine Gus, senajan sing jarine ulama, senajan sing jarine wali. Lek tahu panjenengan tumut ngaos sanjang, kon duduk turunane ulama, kon duduk turunane wali. Gak kirano kepethuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampean tinggal terang-terangan niki pun. Nggih, sampean tinggal. Karena pun jelas niku ten ngajenge Allah. Hingga Allah di syariat tarekat hakikat makrifatkan ulama su perilaku jahiliyah. Nggih, atos panjenengan. Nggih termasuk kula niki nggih ngoten panjenengan semerap kula sak sebenere sinten. Sanes sinten-sinten mboten dados napa-napa sampai saged nyampeaken dalane mengenal bertemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih niku kendhae Allah. Panjenengan semerap kula nggih sampai terfitnah kula niki sebagai ilmu sesat, ilmu iblis. Ngoten nggih lucu mawon. Niki kula critakaken kedhik nggih. Saat kula jemput ponakan kula wangsul dugi sekolahan niku bedhug nggih. Enten tiyang sepuh sing wajib kula hormati. Tapi nggadah kedengkian ten kula. Oleh kula saged ceramah ngeten ten kradenan nggih, kradenan sampean semerap. Lah niku enten pikirane melampah menuju ten masjid, enten kula ten pinggir lapangan niku wau jemput ponakan kula. Tiyang sepuh sing wajibe kula hormati sak benerane. Niku melampah krana kula saged ceramah ngeten. Wong kadang teng masjid niku sanjang. Ana turunan ulama nyeramai wong. Ngoten di dalam pikirannya dia takut anak keturunannya di kradenan. Wedi kula pendet jamak-jamaah niku mendet napa wong kula mboten mendet-mendet. Akhire keimanan di dalam diri niki fisik kula didamel kesabaran tergantung ten Allah. Tapi fisik keimanan kula ngamuk. Gak ana turunane ulama nyeramai wong ngoten. Langsung jawab ten lebeti diri niki wau. Lah niku berkacalah diri kau masuk ke kradenan ini hamil duluan. Lah niku boten berkaca diri sehingga memperolokkan ngoten ten kula. Awake niku mlebet ten desa kradenan sing goaib. Meteng dhisik wis kula mboten sabar lek ngeten iki. Ditambah jamak-jamaah niki diparani, difitnah mboten asal tumuten
jamaah niki nggih mboten napa-napa. Niku. Dadi sampean niku cek semerap, ngaos sing sak benere. Selama sampean mboten semerap, sampean darani Gus. Sampean celuk kiai kenyataane terbongkar ten mriki krana bongkar kula. Padahal kula nggih mboten lan napa-napa. Kula nyampeaken dalane bertemu wali-wali Allah meniku terfitnah sebagai ilmu iblis. Niku wau sing sampean anggap Gus, sing sampean sanggep ustaz, sing kala-kala wingi ngaos ten mriki kenyataan prilakune jahiliyah kabeh. Dekek pasar dodol murah tangga-tangga cek gak iso mangan. Nggih, diamanati tanah wakaf disuratkan dengan surat pribadi sebagian tanah wakaf langgar niku wau. Didadosaken ceramah, dados tukang fitnah sing melalui agama nggih termasuk kula niki difitnah-fitnah sampai kula dirapataken kajeng dicekel dilaporaken ketua MUI dilaporaken jareng ke Polda. Kenyataan Pak Soni anggota Makmil mereka nggih ngerti kan kula. Dirapataken kula kajeng dicekel. Lah niku nggih. Sampeyan pun semerap ulama duniawi niku prilakune jahiliyah, dodol sabuk, dodol sikep, gorong-gore sampean. Cek sampean gak iso cek mbayar terus, cek melu terus. Mergo sampean anggap Gus kenyataannya nggih Mbah Buyute mriko nggih tukang pengkhianat negara. Lah niki wau nggih ngoten. Beranak pinak di desa Kradenan. Tiyang sing kula hormati krana tuwa sak benerane akhire kula lama secara keimanan. Kon mlebu nang desa Kradenan beranak pinak. Gak berkaca diri. Hamil di luar nikah melayu ten Kradenan beranak pinak di Kradenan mriko. Lah niku nggih. Maka kula saged ceramah ngeten niku wedi. Wedi napa? Wedi gak iso mangan ngono anak putune menawi. Sampai kados ngoten menika. Niki gambaran ulama duniawi. Nggih. Lek ulama hati ingkang diridhoi dhateng Allah senajan kita niki tasik proses ten mriki panjenengan pun ngalami pun ningali mboten enten kesatesan mboten enten bayar membayar nggih niki namine jamaahipun hati mugia ridho niki jamaah niki berkembang ten anak putih panjenengan kersane mboten diakal-akali oleh ulama duniawi. Nggih, intine ngeten mawon, ilmune ulama ingkang duniawi nika berperilaku nggih ngakal-ngakali panjenengan melalui ayat-ayat Allah. Perilakune nggih niku wau. Dodol sabuk, dodol sikep, dodol rompi, perdukunan. Mendoktrin dengan berkata, ojo aneh-aneh engko gendeng. Duduk turunane ulama, duduk turunane kiai, gak kirakno kepethuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi alhamdulillah ten mriki panjenengan pun ngalami sampai wonten ingkang ngalami dalam keadaan hol khiyam menawi acara perkumpulan menghormati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika walaupun keimanannya belum diperlihatkan perwujudan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angsal amalan langsung dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Nur Muhammad. Allahumma ya Nur Muhammad. Lah moko menika niki ilmune sampean dadiaken istiqomah ngajenge sampean paringi datuwa. Allahumma ya Nur Muhammad datuwa. Allahumma ya Nur Muhammad. Allahumma ya Nur Muhammad ngoten sampean paringi datuwa. Moko menika intih niki kunci utama mlebete ten surga. Niku wau krana keimanane pun nggih alhamdulillahirabbil alamin. Allah ingkang semerap sampai diparingi amalan kados ngoten niku wau
ten syariate kunci utama ingkang saged nglebetaken surga niku nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mongko menika tulisan menika ayat menika asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lah niku wau nggih kula paringi cerita kedik tentang keimanan antara ulama hati lan ulama duniawi. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.